opo? Kok waktuku entek kanggo ngimpi, ngrumpi, selfie, tahan hati. Ke aku iki guru opo? Sing entekan waktu kanggo sinau. Sing entekan duit kanggo belanjaan buku. Nanging kangelan nyelehake belanjaan saka swalayan. Ke aku iki guru opo? Sing ora ucul saka jejet. Sing mulangku dan sami Facebook. Ngunggah foto ing Instagram utawa ngunggah video asiling resikan. Orang tak gagas, orang tak pikir, sing penting utangku cepat itu. Margo ini wis ajar nyetir. Orang tak gagas, sing penting omahku mundak dhuwur. Orang ngepek sawit, orang ngepek sawit kenceng awit